monggo. Lagu citra tumindak
Teka weninge sang cipta kepapat guru minulya papan gununge sejati pinanggi sang dewa ruci sok yo lo
apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku tetep sayang tresnaku mring sliramu ora bakal ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mengajar sesat yang ngenteni palini endah manis semu lewat tembang kangen iki bocah katresnanku berkah mulia banyu kang atumetes tate saksi genekan nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku subeng jroning uripku yen ora ono sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tampet agawe dadaku lewat tembang kangen buku bisa dadi tombo kangen iki nanggang puyung rino wengi pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku tetep sayang tresnaku mring sliramu ora bakal ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku ngenteni palini endah manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku setunggal langgam tembang kangen menika sampun katur Pak Ibu monggo kadang kula Desita Permana kepareng sawega berkah mulia kumandanging ketawang Puspawarna mangayu bagya pambayunging temanten putri Triana Dewi Lestari Anjarwati. Arep tidhem permanem tanono baneke walang salisik kayu godhong tanobah samirana
tan ana kang lumampah rawat kang kapyarsa nglinggong sang ngrangin pinarung pangeli ing Widowati Sung Pratandha angumandhangaken kang ketawang Puspawarna tandha yekti lamun sekaradining pawiwahan wong ayu temanten putri sampurna miwah paripurna ngedi sarira hangedi busana mila daya-daya lon-lonan kakanthi mijil saking madyaning sasana bali mayang arum ya sasana panti busana alon lumampah lon-lonan nut wirama sapecak tumeng ing akasa sapecak tumeng kuling bantala ciptaning gale muhung hangatas marang pangwaosing dat kang murwing dat Gusti kang murbing dumadi mugi dene rarsa ninggalake mangsa mudha manjing tataraning urip madya lelumbaning samudraning gesang bebrayan agung sembodo kang sinedya lulus kang kinayuh dadi kang kasti sumorot prabane hangekuwung tejane yekti mangkono dasar wanudya sulistya rinengga busana adi kang tinata endah mula boten nama kalamunta sapandurat kaya sirna sipat kamanungsane kang kawuryan muhung mantasaning widodari Bathari Supraba mangija antah praptengung yan kang tinuju gya mratitisake diri pinarak wong ayu kabeh rama saha ibu tandha kalamun temanten putri sawega ngrantu praptaning wong bagus temanten jalu berkah mulia matur nuwun berkah mulia matur nuwun. Mbok bilih prayogi uba rampe tumunten kasamaptaken ing pengangkah mboten dangu malih upacara panggih badhe kalampahan. Nah, jam 2 kurang 15 menit waktu Indonesia bagian budukan Pak Abbas. Bisa segera dimulai. Shalawat Nabi setunggal ramban kadang kula berkah mulia purna shalawat Nabi kalajengaken kodhok ngurek kala ganjur ketawang laras moyo sak cekaping upacara adat. Monggo. Kembar mayang kayu klepu Dewandaru kadang kula sinoman ingkang kakung kalih ingkang putri kalih mohon bantuannya. Monggo Mas Sinoman yang putra 2 yang putri 2 Pak Dwi minta bantuannya Pak Dwi. Monggo Sinoman kakung kalih putri kalih. Ya Habib salam alaika sholawatu alaik
Siji lor siji kidul. Monggo mriki siji ngidul. Mriki, Mbak. Oh, dadi siji kabeh. Ya wis ora apa-apa. Asraqal badru alaihi. Sing putri nderekke manten putri, sing kakung mapak manten kakung. Faltafat minul buturu Asraqal badru alaina Faltafat minul buturu Mislahus di mara'ina Jalannya beriringan, jangan depan belakang, langsung mapak manten. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaihi. Anta syamsun anta badrun Anta nurun faqan nuri Anta syamsun anta badrun Anta nurun faqan nuri Anta iksiru wa wali Anta misbahu suduri Ya Nabi salam alaika, Alaika. Ya Rasul salam Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Habib salam alaika, salawatullah Kodhok ngorek kala ganjur ketawang laras moyo sak cekaping upacara kadang kula berkah mulia sumangga. Hanetepi dumawing kodrat, ya kodrat awit karsaning yang marbuding rat Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala. Nenggih ing nalika mangke ana titaing Gusti kang sawiji putri Nadyanto kang sajuga priya. Sawe garsa njangkepi darmaning agesangit bak tuntunaning Kanjeng Nabi panutan nindakake nikah jumbuh satataning agama suci kang rinasuk. Lujeng rawuh Pak Teo. Nggih. Duh, kemangi seluruh barang ya. Ngajan.
kumlawe kang asta kekalih samya habebalangan gantal wujuding gantal roning suruh lininting tinangsulan lawe wenang sak ngajenge manten putri Pak Bu ini werdining suruh sumurupa nganti weruh-weruh marang sejatining rasa rasaning rasa kang sejati Giya jawat asta riwus nyopurna habebalangan gantal Pratitis ndenira jawat asta tumunten sawega nglampahi gelar ingkang upacara wiji dadi aranupada yang junjung derajat hangun copaken asta tandha sih pakurmatan wong ayu temanten putri dhumateng temanten jalu dupi wus purna sawega temanten jalu arsa ngidak kanang hantiga telurnya diinjak dulu pakai kaki kanan nggih telurnya diinjak dulu nggih agak maju Mas nggih telurnya diinjak dulu Bu nggih mboten oh iya ora apa-apa nggih mangkono gia nyawuk Kang Tirta Skarstaman Hamiji ampianira temanten jalu tigang ramban kanan tigang ramban kiring kanan 3 kali kiri 3 kali Pak Nganten ganti yang kiri yakti mangkono tandha kalamun wong bagus lan wong ayu sawega jejamas asa suci diri bangkit kinarya lantaran tumites wijining Gusti ing alam padang nggih pilih sampun 3 kali sampun junjung derajat astane kang garwa dicepeng Mas dibantu berdiri cinepeng astanya temanten putri Kakandhi Jemeneng yakti tandha kalamun wong bagus temanten jalu Aziz Kapurwanto sawegan junjung dhuwur darajat tira temanten putri wong ayu Triana Dewi Lestari Andarwati tan prabeda darajat tira temanten kakung properti boleh digeser Mas nggih propertinya boleh digeser Mas ya. Sampun kaping 3 Bu satu saja oke manut mawon Bapak Wardi Sarimpit Ibu monggo radi nyaket wonten sak ngajenging temanten nggih kembar mayang ditukar ayo Mas Mbak ke sana sing asta kembar mayang ngulon halo ke barat nah ngulon itu bahasa mbudukannya ke barat terus diijolke nah kaparing nunjukan tirta wening jroning kendhi salaka yektine amung kinarya pratandha kalamun Rama Ibu Bu Warsi mriki Bu hanggo ngudang mring temanten kekalih jroning mangkon bebrayan lestarya linambaran weninging cipta weninging rasa meneping kalbu budi tuwin karsa kaping 3 Bu sekedhik-sekedhik kemawon nggih bilih sampun kalajengaken sinduran Bapak Wardi wonten sak ngajenging temanten Ibu Warsini wonten sak wingkinging temanten wonten wingking Bu nggih majengitan Pak Wardi majengitan nah ngaten sindur binayang siningepan sindur wujuding mori kang warna reka sinulam benang warna seta sinebat sindur manten piwulange waniya ing bebener ade dasar jejenging adil monggo Pak Wardi diderekke minggah warna abang kelawan putih yekti amung kinarya tuntunan yento Gusti nitaking jagat padang sarwa sajodo ana padang ana peteng ana rina ana wengi bebasan geni kelawan urupe yento kembang kelawan sarine taran prabeda ciniptane temanten sakloron Triana Dewi Lestari Andarwati Aziz Kapurwanto pinesti dadi jatuh kramane sampun Bapak Ibu mapak besan langkung rumiyin
Jinaweling semu Rama Ibu lon-lonan mandhap saking pepanggungan. Arsa mapak rawing kadang besan sekalian dupiwus pinanggih. Giyo jawat asta bersalaman Ibu Bapak. Gapyuk kawuryan samyara rangkulan. Bage binage. Samono dupiwus ndungkap kawilujenganing Rama saha Ibu. Temanten kakung lon-lonan kadherake minggah pepanggungan kakandhi lenggah jajar sumanding tandha cekna kalampun. Rama Ibu sawe garsa ngestreni gelaring upacara krobongan. Sampun. Sampun Pak Bu, Bapak Ibu ngrayun lenggahipun wonten sisih kidul. Bapak Ibu bekari wonten sisih ler. Kalajengaken upacara krobongan yen ta Rama Ibu sampun pratitis lenggah Desita Pramana. Monggo Bu, kalajengaken sungkem. Riwusnya lenggah pratitis wong bagus lan wong ayu. Giya kaparingan sasmita dening juru paes kang pinitaya. Lamun wis tumapak wahyaning mangsa kala temanten kekalih kakanthi ngaturaken sungkem kunjuk mring ngarsaning Rama saha Ibu. Astane ngapurancang Mas nganten. Mas nganten astane ngapurancang. Nah. Giya linolos kanang duwung. Tandha kalamun wong bagus Aziz Kapurwanto wong ayu Triana Dewi Lestari Anjarwati. Sawe garsa netepi darmaning putra ngaturaken sungkem ring ngarsaning Rama saha Ibu. Alon lumampah lon-lon nanut wirama. Repeper-pepe bebasan kaya sata manggih Rama. Samono dupiwus prapteng ngarsaning Rama Ibu giya tumungkul sumuyut hamari kelu. Ngaras padha pepadaning Rama Ibu bebasan nganti kaya konjema pertala mukane. Cium pipi kanan kiri pelan-pelan saja Mas nganten Mbak nganten. Nggih, alon-alon mawon ganti yang kiri. Bilih sampun Mas nganten berdiri lebih dulu. Ayo Mas berdiri dulu, garwane astane dicepeng. Dipun bantu jumeneng. Gantosan lewat depannya Mas. Monggo anggenipun sungkem gantosan. Gilir gumantin tenira ngaras padha pepadaning Rama Ibu. Yektine ora tegesa nyembah marang sapepadaning titah hamung kinarya pratandha kalamun temanten kekalih. Jatining titah pinilih jalma utami kang wis ndungkap marang sangkan paraning dumadi. Mula bukane bisa tumitah ing alam padhang. Ya amung Rama saha Ibu kang kinarya lantaran. Kedhep tesmak kang pandulu Rama Ibu mulat temanten kekalih anggrung kepi pepadanya sarwiha tetawang waspa. Tambuh sotaning galih anggendong tias wigena bebasan kaya dinodhok raosing manah mangkono daya Rama Ibu giya paring pitutur dumateng temanten kekalih. Duh nggir
Anakku Triana Dwi Lestari Andarwati Aziska Purwanto. Ing dina iki sira wis ninggalake mangsa muda tegese kawiwitan dina iki. Sira wis tumapak alaming bebrayan pomo kaki. Jroning mangkon bebrayan aja kongsi lali tindakna panca dharma bekti wilangane kang sepisan. Manembah marang Gusti kang merbeng dumadi angka 2. Bekti marang Rama Ibu angka 3. Bekti marang maratuwa sakloron. Angka 4 bekti marang guru jangkeping angka 5 bekti marang ratu lan pomo kaki. Jroning mangkon bebrayan kebak ing pengati-ati sugiya rasa prayitna. Nyata rong perkara iki mono kang bisa nuntun sira saklara nanjok marang marganing kautaman anggayuh jatining kamulyan. Sampun. Agak sira ke kiri Mas nganten. Jangkeping kang tedhak sungkem wong ayu temanten putri angkrung kepi pepadanya wong bagus temanten jalu. Pegat kanang huswa. Hanggung matur nyoh jroning raos. Yektine arsa matur ngandhar ngandukur nelake sedaya rasa tresna namung. Sedaya atura mung kandhek sajroning tenggak kang kawuryan muhung waspa kang dalewer bebasan kaya tangkis dadal. Sampun. Kerisnya dipakai dulu, Mas Ngenten hadap ke utara. Nggih. Terus duduk. Ya, Mbak Nganten yang duduk. Mangke Mas Nganten kembali berdiri. Selopnya dipakai lagi. Monggo menghadap ke istri Mas. Kacar kucur asok guna kaya. Kacar kucur wong liya dadi dulur kacang kawak dele kawak wong liya dadi sanak. Sak kawak-kawak ing kacang tuwin dele kinudang mugia makse kawak bali wismane temanten kekalih. Kiyo sinuntak kang ubarampe tinampi kanthi pratitis tinangsulan kebak ing raos pengati-ati saling pandang. Kacar kucur dadi pitutur wong lanang bisa dadi cagak ing kulawarga, wong wadon bisa dadi daringaning balewisma. Ubarampe kang wis katampi kadadosaken satunggil. Giya cinepeng sesarengan lon-lon nanarsa katur maring ngarsaning Rama Ibu ing pengangkah mugia tinambah. Liring ugemi saloka tigang perkawis jejer wong atuwa sepisan. Bisa tutur tegese kandhan-kandhan angka 2. Bisa sembur tegese ndongak-ndongakake jangkeping angka 3 bisa wuwur tegese mawit-mawiti. Sampun kembali ke tempat duduk. Kalajengaken dhahar limah temanten dulangan. Monggo, Pak. Tumurun kang kandhaga diwadhahi ngubarampe. Giya tinampi dening temanten kekalih rumagang arsa dulangan.
Monggo Mas nganten sing dulang langkung rumiyin. Tangan kiri pegang dagu, astani tengen sing dulang. Jangan lupa berdoa. Nggih. Rodok kathah mawon Mas. Nah, tangan kiri pegang dagu Mas. Bismillah, alhamdulillah. Gantos Mas nganten sing nyepeng wadahe, Mbak nganten sing dulang. Tangan kiri pegang dagu Mbak. Nah, pinter ngoten rada akeh mawon. Nggih. Terus dulang-dulangan. Salugune amung sekol suci ning nggawa lamsari kang kinarya dedhaharan nanging jroning wujud. Yektiyana pitutur dhumateng temanten kekalih jroning mangun bebrayan ana susahe. Sinangga temanten sakloron ana senenge sawega rinasake temanten sakarone. Jangkeping kang dar klimah ngunjuk sesarengan. Saripatining anasir patang perkara bumi geni banyu saha angin. Cinepta dadya sajuga mangkono gya cinecep kongsi tapis tigang rambahan sepisan. Wimbo santosaning jiwa kaping kalih wimbo santosaning raga. Jangkep tigang cecepan wimbo santosaning balewisma kang rinagit temanten sakarone. Upacara paripurna Ibu Jurpaes sawang-sawang nglajengaken pakaryan. Kulawarga ngrayun ingkang ngasta daftar foto. Nggih, kulawarga ngrayun ingkang ngasta daftar foto kepareng maringaken kula. Monggo ngambali atur kulawarga ngrayun Klodo ingkang ngasta daftar foto. Monggo Pak pun paringaken kula. Ngambali atur daftar foto keluarga ngrayun dereng wonten Bapak utawi Ibu.